ngerti iki, Cok. Iya, ora ana kok. Marek kowe pokoke iki. Dalanan stadion iki, Lur. Wis, ya? Stadion apa? Dan wireless. Nah, sebelah kanan nih lo stadionnya. Sengrong roh, stadion Miles. Ketok towernya nih lo. Stadion nih? Ya, aku punya tower dubur nih to. Weh, ya rong roh to, desa mana nih. Stadion bro, agak ngewat kilo aku. Stadion Miles. Terus pasar gede Madiun. Kalau ngarepan mungkin nganan. Di ngiri neng taman, guys. Yuk. Sebelah kiri pasar gede kanan iki BCA yo nah, nganan kabeh sak jalur golek HP ya tim sel ini golek HP apa ora HP mu gantinan nih lho memori bak ngono. Suasana kota, guys. Suasana kota. Tak bis. Nyarah ning RSU barang ini. Jalanane. Ngarep ke RSU jual. Tungro. Pas sakit umum lho. Yes. Berarti lo pernah nggo mobil nek kene ya, lewat kene. Gom. Lagi iki. Iki nek kene iki Surabaya to nek kene. Endi? Lewat. Lewat iki pernah. Nang rumah sakit aku. Ya iki to, ngarep iki rumah sakit iki. Omongno. Rumah sakit lor. Rumah sakit umum iki lho, umum Madiun. Apa? Nik. Gini nih sih, kan apa sih gini? Temen. Iki. Gas langsung. Rono kan Sun City. Rono guys. Ben. Gas. Nah, ini apa lagi? Muka-muka kayak gini? Parkirnya nanti parkirnya? Dari gereja. Meka-meka itu anding matahari kayak itu. Ya, aku mandek tuh alon-alonnya. Ya, iya pak. Ini dua kali. Iya toh. Yo. Ini tengah kota iki, guys. Kanan arah stasiun terminal Anyar Madiun, kiri wis pusat-pusat mall. Terus apa, Kak? Kiri. Terus, kiri terus lho. Belok kiri terus, Bejo. Alone rame ngene.
Dejo juga kan gitu. Ini kota gitu. Ngomong apa tuh? Kota masih ini bingung. Ngomong apa Allah. Masa bingung? Ini anu nih Mekah tak? Mekah apa? Iki lo kidul iki. Lah iki lo tengah-tengah hipermarket ya. Di Taman Anyar pengen dulan opo iki lo lo. Gang iki lo lo. Ah, lo. Ya lo, Mekah e ka lo, Ka'bah. Lah pakir mobil ning ndi iki? Lebu paling. Ya lo, apik jane jal. Foto-foto ya. Ya, foto mandi nanti. Matahari, guys. Saya rong-rong matahari. Omong aja. Plaza Madiun, matahari. Rata rene mari aku. Eh Ramayana. Eh rong-rong ya nih Ramayana kan lho. Iya. Ora tau mlebu nek. Ramayana kuwi lho, tau mlebu. Desa men lho. Bablas alon-alon Madiun ngono. Nganan. Kae lho, montor kae nganan, alon-alon. Kenapa orang nganan? Iya, iya kok. Mobil? Iya. Alon. Oleh. Ngara alon-alon, guys. Guys, ini sepi gini ya. Alon-alon ya rong-rong, kae. Tamu yo. Hah? Wis to. Wis to. Wis to. Aku nek jadi bingung. Lah iya. Bang Ju. Nah, iki pojokan alon-alon, guys. Eh roh ora. Nah, alon-alon ketok. Iki kiki sak wajane wae kene to wajane iki. Heeh. Iki gaya ra roh ngono. Lah iya. Gaya desa ngono lho, Jo. Karo ya. Iki nek nyasar piye ya? Nyasar yo teko to gawe mandi. Alon-alon guys, alon-alon Madiun. Ya alon-alon nah itu oke. Okay. Parde-parde, bupati, miri, mana, ramai. Ngarep mana? Tanah Rata Rene. Jet gede Madiun, guys. Lho. Iya. Mosok jet gede. Iya iya to jet gede. Kayak ngene sira nampel. Ngiri ning kota, nganan balik Mas Pati Ngawi. Iki ning warung ora iki. Ning kota ning kono, ndak sip-sip. Gas. Arah metu neh. Sing kae parkirane endi parkirane yo? Endi? Mekah engge lho. Gak ra. Kae ruwone sik enek tamane akeh jo ning dhuwur kali. Ora ana wong parkir ya mlebu ketok e. Ngarep parkirne matahari. Es ki teko dengan Madiun neh. Ya ngono Pak Vario lho. Jal, delan. Vario putih lho. Mening. Mening. PNS mesti. Wes, ngantuk, guys. Lho, rabu tabrang. Mening ya. Main. Rambutnya aja rambutnya tutup jauh tutupan wes guys, sama ini wae sih besok lanjut nih wes capek guys lurus arah Mas Pati, Magetan, Ngawi guys pengen roh